Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a shani wad daraji aqfatan yaji ratal alami ya uhailal diwan karami kula saged urip merga Gusti Allah kula saged ngibadah kersane Allah kula saged kerja sing ngobahke Allah kula saged mangan turu kersane Allah sampai tekane mati Allah paring rizki sampai tekane mati Allah ingkang nakdiri sampai tekane mati Allah ingkang nakdiri ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a shani wad daraji aqfatan yaji ratal alami ya uhailal judi wal karami kula saged urip merga Gusti Allah kula saged ngibadah kersane Allah kula saged kerja sing ngobahke Allah kula saged mangan turu kersane Allah sampai tekane mati Allah paring rizki sampai tekane mati Allah ingkang nakdiri sampai tekane mati Allah ingkang nakdiri ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a shani wad daraji aqfatan yaji ratal alami ya uhailal diwan karami kula saged urip merga Gusti Allah kula saged ngibadah kersane Allah kula saged kerja sing ngobahke Allah kula saged mangan turu kersane Allah sampai tekane mati Allah paring rizki sampai tekane mati Allah ingkang nakdiri sampai tekane mati Allah ingkang nakdiri.